Saman diulangi sholat subuh karo Pak Wahib. Nek sholat subuh kan ngangge kunut napa mboten? Ngangge. Ngangge. Tapi kula mboten saged. Lah ya Pak Wahib lek ngulangi sholat subuh ngangge kunut to? Nggih. Nggih. Terus sampean mboten saged. Lah terus sampean nek subuh piye? Ya melok ngono ae. Melok sapa? Melok imam maksudnya. Lah nek pas jamaah, lah nek pas sholat dhewean. Ora nganggo. Hebar, ya, bar sami Allah liman hamidah terus terus jelungkir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, bahagia dunia akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Halo saudara-saudaraku yang seiman ya, dan masya Allah ya, saudara-saudaraku semua, semoga dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala ya, dikuatkan imannya, takwa kita semakin bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentunya guys, di sini ada sebuah video dari channel resmi Anza Channel, yaitu Kiai Haji Anwar Zahid. Dan viral ini guys, di TikTok ya juga viral, di YouTube juga viral, sehingga ada requestan daripada teman-teman sekalian, yaitu ya kan spesial momen bagi sarung mangga. Pokoknya ya itulah, pokoknya lah pasti lucu-lucu ya kan. Nah teman-teman semua kan pernah nonton video-video saya sebelumnya yang siapa namanya itu Arya ya kan, Arya itu juga viral guysnya. Nah kali ini kita akan tonton video dari beliau ini guys, let's go. Apa itu, tak jelok sarungnya ngepir kan. Ngepir, oh iya. Nih aku jaluk mike. Om, om. Nyuwun, nyuwun mike om. Masya Allah. Ngaji manggone ngarep dhewe lho. Halo, halo. Amit, amit. Yeah. Nam ini sampeyan sinten? Susilo. Asli. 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 Susilo ngono tok. Mboten. Lengkape, lengkape sinten? Muhammad Agus Joko Susilo. Wah, apik jenenge tibake. Nggih. Muhammad Agus Joko Susilo. Oh. Daleme pundi? Mriki. Mriko lho. Mriko. Mana? Madhep panggung mriki lho. Oh, daleme sampean mriko. Nggih. Alhamdulillah. Masyaallah. Tasik sekolah. Mboten. Mboten. Terakhir sekolahe nopo? SMP. SMP, gih, tamat. Tamat. Ten SMP pundi? SMP 2 Grabakan. SMP 2 Grabakan. Salam Pak Guru SMP 2 Grabakan, murid andalan. Mantun SMP terus mboten sekolah. Mboten. Kenging nopo kok mboten terus nih SMA? Rabi. Oh, kebelet. Jadi sampean bar SMP langsung rabi. Mboten kerja riyin. Walah, oh, tak kira. Mari kerja terus nikah. Sajane yo sekolahe di tamakno dhisik lagi rabi. Kerja apa? Bakul lombok. Bakul lombok. Ya mboten napa-napa, kerja napa-napa sing penting halal. Betul. Sae to ngewangi ibu. Bakul lombok sugih yo. Oh, ngewangi ibu. Ibu pun rapodet. Masya Allah lo yatim tambahan piatu. Nek bapak, bapak. Bapak sampun. Kapundhut. Mboten. Lo mau kok ngomong sampun. Se. Ini nek gak tak jejeri ra jelas ayo. Bapake Tasik. Tasik. Tasik Sugeng to. Sugeng. Ibuke sing Kapundhut. Nggih. Lho padha karo kula. Kula nggih ibu kula sing kapundhut, tapi nasibku kan ora kaya cah iki. Soale rungokno padha. Nggih. Kula mantun SMP ten pondok. Nggih. Sampeyan mantun SMP bakul lombok. Nggih. Padha-padha. Tipis. Pinten taun bak mantun SMP nek bakulan lombok niku pinten taun? 5 tahun. 5 tahun terus rabi niku. Nggih. Oleh duit piro bakulan lombok 5 tahun nih. Nggo bondo rabi niku lho oleh duit piro? Mboten ngertos sih. Mboten kula hitung nggih. Cukup mboten nggo bondo rabi? Insya Allah cukup. Kowe ya. Anu,
Nun sewu, istrine sampean tiang pundi? Tiang mriki tapi beda dusun. Oh, tiang mriki tapi beda dusun. Nggih. Oh, mas kawine piro biyen pas rabi? 200. 200 rupiah. Nggih. 200.000 iki. Oh, 200.000. Alhamdulillah, nggih mboten napa-napa to. Nyambut gawe halal apik to. Tapi mestine ngoten ya karo bakulan Lombok kan nggih tasik saged kalih sekolah. Ngajine ten pundi ngajine? Ngajine ten mriki. Sing ngulangno kene ya sapa? Maksudnya ten desa mriki. Oh, ten desa mriki, ten kene Mbah Yai sinten? Bapak Wahib. Ten kene Pak Wahid ngajine. Okay. Ten langgar masjid napa ten langgar? Oh, langgar. Ngajine ten langgare Pak Wahid. Nggih. Okay. Diulangi napa mawon ngajine? Yo alibak ngoten iki. Yo liyane alibak niku lho napa. Yo Al-Fatihah. Terus pokoke ngono kuwi. Pokoknya ngono kuwi. Taman diulangi ngaji Quran berarti. Nggih. Urut mulai napa? Mulai alibak. Alibak terus ya sampai bar. Sampai bar. Bare niku tok endi bare niku? Aduh, sakit perut. Saman ngantos diulangi ngaji Quran to nggih? Nggih. Sampai tok jus pinten ngaji Qurane? Mboten tamat iki kula. Lah nggih, aku wis ngerti nek mboten tamat, mulane tak takoni sampai tok jus pinten nek potongane wong tamat ngaji Quran orang ngene iki. Ngantek jus pinten ngaji Qurane iki? Lali. Lali. Terus liyane ngaji Quran diulangi ngaji kitab napa mboten? Nggih. Kitab napa? Kitab Sulam Safinah ngoten. Oh ya ngaji Sulam Safinah. Oh, Sulam. Tepuk tangan. Ngaji Sulam Safinah. Terus Sulam Safinah terus napa maneh? Tajwid. Oh, tajwid. Tajwid e apa jenenge? Ya tajwid ngoten. Ya wis. Wis pokoke tajwid ngono ae nggih. Sulam Safinah tajwid terus napa meleh? Fikih. Yo piye to? Ngaji. Nah saniki wis rukune wudu ten gene Sulam Safinah niku rukune wudu wonten pinten? Lali pinten. Sik tak itunge sik meneng kok diitung lho. Padha karo ngitung batine Lombok. Ayo diurut nomor 1 niat. Niat. Loro meneng. Loro basuh muka. Basuh muka nggih. Telu tangan. Tangannya siapa? Oh. Tiga basuh kedua tangan sampai siku nggih. Sekawan. Sekawan. Ketua elek mbok pamer-pamerno. Terus sekawan ngene-ngene. Sekawan apa? Rambut. Kok rambut ngusap sebagian kepala, nggih. Terus gangsal ngusap kedua telinga. Telinga niku sunnah. Oh, nggih. Nggih. Langsung langsung basuh kaki. Kedua kaki. 5 ke 6 tertib. Nah, berarti rukune wudu leten ngene Safi Sulam Safinah le ngarane nggih. Niku Safinatun Najah enten pinten? 6. Nyatane iso ngene kok. Iso iki masyaallah. Iman. Terus ngajine teng ngene Pak sinten wong? Bapak Wahib. Pak Wahib. Triange nggih ten meniki yo. Endi-endi wong mriko? Sing endi? Mriko iki. Masyaallah. Lho iku jasane Pak Wahib lho gedhe. Nggih. Saman diulangi salat subuh karo Pak Wahib. Nek salat subuh kan ngangge kunut napa mboten? Ngangge. Ngangge. Tapi kula mboten saged. Lah yo Pak Wahib lek ngulangi salat subuh ngangge kunut to? Nggih. Nggih. Terus sampean mboten saged. Lah terus sampean nek subuh piye? Yo melok ngono ae. Melok sapa? Melok imam maksude. Lah nek pas jamaah, lah nek pas salat dhewean. Ora kanggo. Heh, bar sami Allah liman hamidah terus terus jelungkir. Lah nek ra iso kok tambah kleru lho. Jelungkir. Ya. Langsung jelungkir ngono ya. Nggih. Jelungkir. Lah sampean pas jelungkir maca apa? Subhana. Subhana piye? Adimi wala hamdi. Subhana rabbiyal adimi wa bihamdi. Ala. Nek nek rukuk nganggo adimi, nek sujud ngangge ala. Nu iso lho iki.
Saget. Nek ndredeg iki. Ngerti aku nek sampean ndredeg wong tangane ngejer ngene kok. Lah nggih traen ndredeg rai mbang nang isore bengok-bengok. Diunggahno nyekel mic ngene. Trae kok iki. Trae. Pun gadah putra napa dereng? Putri. Oh putri. Nggih. Setunggal nggih. Nggih. Alhamdulillah nek tak paham. Kalih lagi. Namun setunggale pun tilar. Masya Allah. Tadi putrane kale. Putra sama putri. Oh putra sama putri. Sing putra tilar. Tilar. Masya Allah. Tadi celengane sampai. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mati mergo wedi ndelok pane. Boten-boten. Tadi wong Islam nikah. Gak ada anak dipundut Allah dalam keadaan tesih alit, terus tiang sepuhe sabar ikhlas niku benjing dados celengan anak niku mboten purun mlebu swarga nek mboten karo bapake. Insyaallah anak sampean ngenteni sampean ning kono. Amin. Dadi ngenteni nang ndi? No. Nek ana apa nyusul rono yang nyusul wis. Apa cah? Diterangno sik kok ngenteni nondi le. Ngenteni no akhirat kono lho goleki sampean. Oh nggih nggih. Dadi anak-anake wong Islam sing mati cilik niku wis mesti swarga, soale ra ndek dosa. Lah niku wayahe diperintah kon mlebu swarga. Ndondot mboten purun. Moh nek gak bareng karo pake ambek buke aku moh ngono. Berarti aku ditenteni no kono ya. Tenan kok. Lah sampean wis pengen nang Yusul Rono tapi ya. Ndok. Jelas no tenan-tenan kok wis. Wis bejo insyaallah, bejo sampean sing ikhlas. Ikhlas. Tetep didongakno. Le, bocah mati cilik kok didongakno? Soale ngene. Bocah sing mati cilik niku sampean no akhirat, goleki pakane, goleki ibuane iki ana sing cepet ana sing suwe. Nek didongakno karo wong tuane dislameti, kuwi bocah cerdas. Cuman golek wong tuane cuwet wet sat set wet sat set wet sat set. Sapa jenenge jenengan? Jenengan aku. Nah, Muhammad Susilo. Nah, Susilo. Lah yang ngono, sampean anake sampean golek cuwet wet. Ayah Susilo. Ayah Susilo. Langsung petuk anake sampean cuwerdas. Lah nek ra dislameti ra didongakno, dedel bocahe. Golek wong tuane ra petuk-petuk. Saman dongakno terus. Nggih. Ben cerdas sampean goleki sampean cowopet. Nggih. Saman eling wajahe napa mboten? Insyaallah mboten. Ampun cilik. Ninggale umur 8 bulan nang kandungan. Oh, 8 bulan ten kandungan. Nggih. Oh. Masyaallah. Nggih, nggih, nggih. Yo yo cilik jenenge ra ngarah luwih gedhe to kok sampean. Ya wis sampe terus won tak paringi sarung. Alhamdulillah. Piro iki? Saman jaluk piro? Jaluk loro ambek pakku. Saman kok apian men sampai pakane bareng dijalukno. Ya ciri kan ngapi wong tuwa. Dalil. Ya. Bener. Iki jan aku dicemes tenan ambek ta iki. Eh, ngapi wong tuwa carane ngemis ngono ku ya. Boten ngemis. Nen apa? Nyatane mau ape dikeki. Langge. Tapi jaluk loro ngono. Sing tak kei lak sampean. Ya pakku kok kanggo apa? Roh aku dikeki. Ya wis. Terus tak kei pak. Nek nang ambek ketunah iki. Jere ketuku rojah raje. Wis, ketune tak kei dhuwit nggo tuku ketu. Alhamdulillah. Pokoknya aku sumpen reneneh petuk sampean ketune kudu apik. Nggih. Apa ketu kaya adah lombok. Kenang-kenangan sih. Ya sak kenang-kenangane cah. Masa aku nikah yo nganggo iki yo. Sampai saiki ra ganti. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah kowe iki mbeke budal nang masjid diwasi kododan kaya nyunggi tetong sapi ngene. Ora apa-apa. Ya aja sing apik. Kanggo ibadah, kanggo nang Gusti Allah ndamel sing sae. Aku suwen nang iki yo ya aku. Ya ora apa-apa. Asline ya dituku kok anyar. Cuma aku seneng sing iki. Penak. Ngono. Tak paringi regane ketune iki sampean iki pira regane? Lali iki wis suwi kok. Kira kowe 6 kae kok.
2006 nggih. Nek saniki saniki sing sing sedengan ngoten kira-kira regane pinten? 100 Pak. Lah. Kuwi jero eneng masih to piye ra jene? Ya jere sing api, sing api ya 100. Sedengan ra krungu to piye? Sedengan. Ya 100 kuwi, maksudnya bensine kok leren mesti. Sak bensine. Kok terus sak ngopine barang. Mboten nek ngopi digawe ana omah. Ini tak paringi sarung, saya sarungnya cap mangga tuh boi. Mangga, kompetisi opo kui, kui tahun dulu YouTube tora. Boten. Rantai HP. Duwe. Lalu terus naik YouTubean bukin dulu opo. Dulu streaming bal-balan, mau nunggu. Ya wes gak apa-apa nih, tak paringi sarung cap mangga. Cap mangga. Nah, sarung mangga. Penak gun-guna nih. Sarung mangga penak nggon-nggonane. Penak coplokane. Ngene. Jadi loro. Yo sitok-sitok. Nggih, nggih. Mosok langsung loro banget tunggal ni cap mangga. Matur suwun. Eh, sitoke kanggo? Sitoke kanggo bapake. Bapake urung iki. Bapake sampean namine sinten? Panimen. Pak, gue sama ngomong-ngomong, Pak tak jalan sarung. Pak tak jalan sarung, Mbah Yai Anwar Zaid. Oh jombah atau orang tua ya, culo mbah. Baleni. Pak, kulo jaluaken sarung tenggone Pak Yai Anwar Zaid. Gak sah Pak Yai, nggone Anwar Zaid. Nggone Anwar Zaid tuh. Terus saya buatan sopan kuku. Saya ngongkon aku kok gak sopan nah. Ewan niki pareng no bapak e. Matur suwun Pak, dikei sarung Pak Yai Anwar cap. Zaid cap gajah. Oh, ngawur. Cap mangga. Iya lali kok. Ralat. Lalat. Pak, dikei sarung cap mangga kali bapak Anwar Zaid. Nah wes. Ini cok ini kena guru nih sampean. Gih. Mesti sama. Matur Pak suwun. Aku rung tau loh antum sarung langsung telu. Kecuali nunggone Susilo. Gih. Pak Wahib. Kula kasih Pak Wahib. Nggih, Pak Wahib. Pak Wahib dikei sarung neh, Pak. Nggih. Matur suwun. Wes, Mas Susilo. Nek duwike kanggo tuku inget ae dia. Ketu. Nggih, nggo tuku ketu tak paringi. Nggih. Kocowah ya aku petuk wong ngene iki bendino ya bangkrut tenan. Seket cukup tora. Kurang, mau ciri-ciri 100. Eh, 100. Mpun. Mpun ton. Mpun. Mpun. Matur suwun. Sami-sami. Wes medun. Tambah turi nokene. Eh, nokene sampai subuh. Kok nggih Mas Susilo matur suwun subhanallah semangat nggih seduluran sing larang seduluran. Ketuku kopiah. Nggih. Nggih, matur suwun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Oke, guys, sudah selesai videonya dan itulah tadi keseruan ya, momen bersama Mas Susilo. Lucu juga ya, guys ya. Momen-momen kayak gini itu yang ditunggu-tunggu pastinya. Karena apa ya, kayak Arya terus siapa lagi itu ya. Itu memang banyak banget istilahnya peminatnya kayak gini tuh, menghibur kita gitu guys. Hal-hal yang menghibur tuh membuat kita itu tidak pening, tidak stres gitu, supaya kita bisa ngakak bareng dan juga istilahnya bisa mengobati ya kan. Tapi di situ ada pelajarannya, yaitu rukun wudu. Jangan sampai teman-teman sekalian ya berwudu tapi tidak tertib gitu kan. Nah udah tahu kan, Mas Susilo aja tahu, apalagi teman-teman sekalian pasti tahu lah bagaimana rukun wudu itu. Oke, itu saja video kali ini. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Saya pamit undur diri. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.